dalam Mas Min. Wah, hebat ini. Hebat. Ini luar biasa. Ya? Malam hari ini jetis patemon sangat luar biasa. Reok Jazz. Mana suaranya? Di sing duwe Reok Jazz ya. Iya gigi di. Mas Beleni. Reok Jazz. Nah, ngono kuwi. Aku jan porem aku. Porem sangat porem sekali. Sing kedua apa Mas Sofian? Sing kedua pada malam hari ini juga dalam acara Sawalan Fair Vol 2. Doa terbaik buat Reok Jazz. Doa terbaik terutama untuk konco-konco Reok Jazz Krido Utomo. Ya. Semoga semakin maju. Amin. Terus? Semoga semakin kompak. Oke. Mumbul dhuwur tanpa alang-alang. Rada mlibet iki jane. Reok Jazz tanggapan wani ora iki bolo. Wani. Sesuk Reok Jazz tanggapan nang wekku. Tanggapan. Persiapan. Sesuk iki. Iki ya ana dongane meneh Mas Salimin. Piye Mas? Iki muga-muga sing nonton Reok Jazz Krido Utomo eneng ing wengi iki muga-muga diparingi sehat wal afiat. Amin. Diparingi lancar rezekine. Amin. Sing perawan lak ndang entuk jodone. Amin. Sing diutang lak ndang lunas. Amin ya Allah. Wis gar kuwi tok. Bukannya utangnya enggak lah, enggak. Nggih. Yang penting sehat semuanya. Amin ya Allah. Gusti. Doa yang terbaik untuk sampean semuanya. Kembali Mas Fian. Oke, terima kasih Mas Salimin. Reok Jazz. Satu persembahan dari kanca-kanca Jazz Krido Utomo untuk panjenengan semuanya. Kita sambut persembahan tarian yang kedua bersama Jazz Krido Utomo. Beri tepuk tangannya yang meriah yo. Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia.
mari sini bergembira dengan kami. Kami Poloreka siap menghibur Anda. Buang hati yang susah, buang hati yang gundah, lepaskanlah semua suka dan duka. Ayo ayo konco kumpul bareng Badya Kala. Suka pari suka nyawiti katon irama. Agalo kaki jenenge Apolo seni arane. Yen sinawang akaton endah rapene. Mari sini bergembira dengan kami. Kami Bolo Seni siap menghibur Anda. Buang hati yang gundah, buang hati yang susah, lepaskanlah semua suka dan duka. Ayo ayo konco kumpul bareng Wadya Bala. Suka pari suka nyawiti katon irama. Kalau kae kuneke Apolo seni jenenge. Yen sinawang ala katon darapene. Jon-jone iki mau salah sapa kok nganti sliramu magatake tresno ora nyono tiku kok ora ngero yen saiki uripku banget nongso yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu jejrone atiku jaman biyen-biyene aku kata nopo saiki aku iki kata nopo nesasana sliramu tate prasaja buka susah dilakoni sliramu citra ninggal krama pilih karo priya liya jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu magatake tresno ora nyono tiku ora ngira yen saiki uripku banget nongso wong ayu mung waling gombreng sliramu aja teka walasa putra putrimu aku wawara kuno
apa tur kecewa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa sadar akan sakitnya yang makin kuat untuk melangkah meraih masa depan kini hatiku terdiam sementara waktu terus berlalu waktuku tak akan sia-sia melangkah bersama Ketika melihat bunga-bunga yang layu Orang pihak tak mengobrol Jangan kau coba bangkit dari mimpimu Coba mulai asa yang baru Hati kecil kau seniman Apakah kita akan mendapat jawaban Kami butuh jawaban Dari sang penguasa Dari sang penguasa Hati kecil kau jalanan Hati kecil kau pengamen Hati kecil kau seniman Musuh yang kita buat Badanku terbangun di dalam yang mencekam Sadar akan sakitnya yang makin kuat Untuk melangkah meraih masa depan Kini hatiku yang terdiam Sementara waktu terus berlalu Waktuku tak akan sia-sia Melangkah bersama-sama Melangkah bersama-sama Bagaikan melihat bunga-bunga yang layu Kering dihantam kemarau Jangan kau coba bangkit dari mimpimu Untuk memulai asa yang baru Hati kecil kau seniman Kapankah kita akan mendapat jawaban Kami butuh jawaban Dari sang penguasa Dari sang penguasa Hati kecil kaum jalanan Hati kecil kaum pengamen Hati kecil kaum seniman
esuk jagone kloro rapi suarane patek gambroyo aduh senenge sedulur tadi bebarengan pondonan surpari srengenge nyuwun kulon barate manuk ing bocah ana wit-witan pating jemruit seneng atine katon asri donya saisine wis woyo esuk rapi suarane patek gambroyo sononge sedulur tadi bebarengan pondonan surpari srengenge nyunar kolon marane manuk ing bocah ana wit-witan pating jemruit seneng atine katon asri donya saisine Tembang tresno ning lambemu nang nyatane hamong semu janji tresno marang aku nang nyatane nyusoke atiku teko tenang enak cok kowe nglarani aku teko tenang kowe ngapusi aku wis cukup semene cerita lan lakuku aku pamit lilakno lungaku. Kata-katanya Pak Dalang. Kata-katanya apa ki? Apa Pak? Cicak napas. Lanjut ya Mas. Padang surya nanging potong ning mripatku sinare rembulan nambahi susayatiku tresno sing tak jaga omong karo sliramu nanging nyatane aku mengapusi Padang surya nanging potong ning mripatku sinare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga among kanggo sliramu nanging nyatane aku mau apusi.
tembang terus neng lambemu neng yatane abang semu janji tresno marang aku neng yatane nyusoke atiku tenan kowe nglarani aku teko tenan kowe ngapusi aku wis cukup samene crita lan lakuku aku pamit ilang tolong aku Suku patok elo sira momonyong solo ora payung koko macet lolo wong mati ora apa yen apa medeni bocah yen urip golek duit cok godhong-godhong warung tememplok repane ijo tak wedok ayu jebulane wis bojo godhong-godhong nangka warnane biru lo tak kira rondo jebul isih lugu Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim pelangi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu agung siapa gerangan pelangi ciptaan Tuhan Mas Adit jumeneng meleh Mas Adit jogetan ingkang angka kalih sampun dipun katuraken iya Mas ikondone ning saya ngendi iki wah dadak cicing wah aku dikesurupan aku ya wedi ya aku wedi mendem ayo ya wah sangat luar biasa Mas sangat luar biasa lalu nyatane mau wis disuguhke Mas wis mau dua tarian wis disuguhke janeng jaranan Wirayuda jaranane wis topeng irenge wis wah ini sangat luar biasa sekali malam hari ini ugi Mas Adit
Nggih, Mas. Pada malam hari ini alhamdulillah kelompok konco-konco seniman Walah. seniwati Ryokan Records. Nggih. Menika dari ujung sampai ujung Ujung tumplek-blek ana eneng ing dukun kene. jedes kene. Aku Wah. yo mau entuk salam. Piye, Mas? Salam bahagia, salam santun Nggih. untuk konco-konco Jazz Krido Utomo. Jazz Krido Utomo. Saking bolo-bolo Regas Salatiga. Salatiga Regas. Diwonge, wonge di wonge. Waduh. Mas Salimin. Langsung ikut. Langsung ikut. Ya. Piye Cak Salimin? Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Anu ini donga dinonga. Donga dinongane apa Mas Salimin? Aku simpel wae Mas. Iya Piye jaga. piye? Muga-muga Reok Jazz tanggapan. Wah, Amin. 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 Muga-muga warga masyarakat Jetis gemah ripah Losinawi. Amin. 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 Apa sing disuwun bakal kasembadan Mas. Amin. Nah, derek ditunggu ugi Mas kagem reok jazz menika. Pripun, Mas Mugi-mugi Adit? ke depan saya ngrembaka. Amin. Kondang Wah, kaloko. Kondang kaloko. Sopo ngerti reok jazz iki sok yen aku rabi tajak nyang nggonku. Amin. Waduh amin. Amin. Tak dijak ning kota karo Mas Alfian dhuwur kono. Ayo kota teko Solo. Nggih. Wah, jadi Iki ora nyangka iki bola syuting enek loro. bola syuting ki wah Sawi. Ana budaya Van Java. budaya Van Java. Ana apa Ju? Eka Musik Channel. Ana Mas Tukul, apa ya? meneh? Gone Jumarwan MR Channel. Sangat luar biasa Mas. Kabeh do nyengkuyung rene. Kabeh do nyengkuyung. Pokoke jan saking tresnane karo Saking tresnane karo Jazz Krido Wah, Utomo. tenan. Heeh. Wah, nggih. Menika piye Mas iki Mas? Iki penake langsung dilanjutke karo Dilanjutke para wae. widowatine. Itu biduan ya. Ki enek presiden Wah, biduan. presiden. Ana presindene. Presiden apa biduan? Presiden. Waduh ae. Heeh. Mbak Nggih. Vita. Sini Mbak Vita. Mbak Vita, Wah, Mbak Vita. Sini Mbak Vita. Oh, mikir tak gawa. Ya. Mbak Vita Maharani. Mbak Vita. Ya, iki aku medun. Ya meden kene, Lah kan meden. kesurupan piye, Jal? Lewat kene apa kene Mbak? Oke. Nah, Selamat malam Mbak Vita. selamat malam juga. Wah. Kene Mbak, ngarep ini Mbak. Nanti, oh sama nih ditubruk reak loh. Iya ya, kok tas santai wae. Lah ya aku malah dadi aku dadi jarane malah bocor. Nggih. Sowan Mbak iki ning Iya. Dukuh Jetis. Wes jebule wae tenan ya. Walah adewe Lama kok ora kono ora ketok. ketok ning kok kene nyawang ketok. Mana nih kene Mas? Ya. Sini. Hai, hai. Ya, Mbak Vita Dalam Mas. masih bersama dengan dangdute BG Musik. PG. Oh, BG Musik kae sing mandegani Siapa? sedulurku lanang Bagas. Mas Bagas. Mas Bagas. Yo Loh, wes mari toh. piye? Lah wes tekan panggung lho. Penek tekan kalau berani. Wah. Kowe arep ngarah apa aku ngono. Iki mau bar mangan telo sakwite ya. Ya. Polahmu Mas aku ngono. Kancane Nggih. iki mangan telo digodhog. Wah, lho. tenan kok. Lah iya ora Ya, beben. Mbak Wita. J, Diparingi duit, Mbak. duit apa Mas? Apa ki penake? Apa ya? Katresnan sejati? Boleh? Oke. Katresnan sejati apa kasih sejati? Aku manut. Katresnan sejati wis, Cok. Katresnan ya rapopo. Nggih. Masih bersama dengan Jazz Krido Utomo. Bersama dengan BG Musiknya Indonesia. Katresnan sejati, Cok. Monggo dados. Iki katresnanku pokoknya kanggo apa iki? Jenenge apa to ya? Jazz. Jazz Krido Utomo. Jazz Krido Utomo. Ketoke anyar ki ya. Biyen tau urip. Anyar Mbak iki Anyar. sempet vakum dulu. Iya. Lah saiki Urip meneh. urip meneh. Wah. Oh, dengan pagelaran yang semegah ini. Heeh. Wah, tenan. Wah, Nguripke dadak ngene ya. jan ora bain-bain pokoke warga Dedes iki sembuh pokoke. Sak jose Mas.
Jas Krido Utomo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paring musada rembulan ing wayah wengi nambahkan keseng hati iki baku jangan dinengendi doh wong ayu kang tak anti-anti. Pikir musik, yo. Kesukaanku lagi. Sikap Mbak Rita. Iya Mas Adi. Wong bungkus ojo sirone longsong. Ya ya. Aku tekan kindong tresno. Lalangan asmara gawe sepurangsa nambani ati kuciwa. Iya. Kang Mas tentremno atiku. Pikir musik Jas Krido Utomo Bala. Yo. Oh, ya ya ya. Rada rene Mas Adi.
ya ya Kuteka Kekang tresno apa ya tangi Lanangan asmara Gawe sepuro sang Nambani ati Kuciwa sikap kita Rosno suci Ayo matur nuwun Mas Alwian. Iya sama-sama ya Sudah Mbak Vita. Matur nuwun Mbak Vita. Terima kasih kembali. Nggih.